saka usik ing rasa ati bisa unehake Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi sugeng enjang para sutresna ingkang minulya. Sugeng kepanggihan malih kalian siaran Teguh Rahayu Slamet, channel ingkang tansah berbagi kawruh pangerten serta pengalaman laku numindakaken sedaya ajaran-ajaran luhur serta berbagi kawruh pangertenan pengalaman laku nindakaken laku kasampurnan urip, laku kumpul nunggal suci lan lampah wahyu ponco gaib, wahyu eka buwana. Sumangga kepanggihan kita wonten ing injang menika kita sedaya sekeluarga tansah pinaringan anugerah ingkang langkung agung saking Gusti ingkang Maha Kuwasa, saking Gusti ingkang Maha Suci, saking Allah Subhanahu wa taala arupi kenikmatan sehat wal afiat boten kirang suatu napa kemawon lan khususipun kenikmatan tentremipun manah, tentremipun penggalih, ugi kenikmatan kita saged nentremake marang liyan. Lan mugia sedaya kenikmatan kala wau kita saged tansah anyukuri minimal kelawan ngungelaken kalimat alhamdulillahirabbil alamin. Puji syukur kehadirat Gusti ingkang Maha Suci kanthi teguh rahayu slamet tentrem. Para sutresna ingkang minulya, kepanggihan kita wonten ing enjang menika kita sampun mancik wonten ing edisi tahun 2022, episodipun sampun mancik episode 023 netakaken bagian 3 inggih menika nglajengaken babagan bahasan Dharma Bakti ingkang sampun mancik bagian kali kepengker. Lah sakmenika bagian 3-nipun. Monggo kita lajengaken, kita tuntasaken supados menapa kita sedaya saged tetep nyengkuyung migateni napa ingkang sampun dados kekudanganipun Rama dumateng sedaya para putra. Inggih menika kita saged tansah berbudi bawa leksana tumindak tumanduk kita tansah saged manfaat, memberikan manfaat lebih banyak umat, lebih banyak makhluk sesama makhluk Tuhan. Dan semoga peran yang kita emban sebagai putra Rama khususipun anggayuh migateni kekudanganipun Rama menika saged kita pikul sarana trep-trepipun penggalih sarana estu-estuning estu temen-temening temenen selaku putra Rama. Para sutresna ingkang minulya, monggo badhenipun nglajengaken melehi bahas, kita nata niat kita, kita bersihaken manah kita, kita lapangaken dada kita lan alusaken rasa jati kita kagem bahas mulai awal hingga akhir mangke supados tetep tansah jinangkungan kuncara suci langsung saking Gusti ingkang Maha Suci. Inggih menika hidayatul hidayah saking Allah Subhanahu wa taala. Sehingga bahasan kita mangke awal hingga akhir saged tetep netesaken manfaat miguna lan mahanani mbok bilih hasil bahasan menika diterapaken sinten kemawon ingkang kersa numindakaken. Lan mugia menapa ingkang badhe kita aturaken mangke saged tetep netesaken manfaat miguna lan mahanani dumateng tumata gesang kita wonten ing alam donya sekeluarga. Monggo kita nata niat kita, jembaraken penggalih kita lan alusaken rasa jati kita, lapangaken dada kita kagem bahas awal hingga akhir menika. Para sutresna ingkang minulya, wonten ing injing pagi hari menika, pagi hari ini kita melanjutkan bagian yang ketiga inggih menika Dharma Bakti pun para putra Rama
kagem migateni kekudanganipun Rama tansah dados kitab suci Adam makna berbudi bawa laksana wonten ing tumindak tumandukipun sedaya para putra dumateng napa kemawon sesami manungsanipun, sesami makhlukipun Tuhan, kelawan hewan, kelawan tumbuhan, kelawan alam, lan kelawan makhluk-makhluk gaib. Sedaya isinipun alam raya jagat raya menika. Mugia kita tansah saged anetepi jejibahan dados kekudanganipun Rama kala wau. Para sutrisna ingkang minulya, wonten ing edisi kepengker Kuku sampun paringi kejelasan praktekipun dos pundi kita badhe numindakaken kekudanganipun Rama kelawan dharma bakti ingkang arupi kala kepengker menika kangge usada. Tegesipun kangge tetulung mulung ing rasa sinten kemawon ingkang betahaken wigatos kita minimal kagem nyengkuyung beban spiritualipun lan khususipun menawi saged pinampa palilanipun saking Gusti ateges dados solusi ingkang estu-estuning estu temen-temening temenan. Para sutrisna ingkang minulya, babagan usada penyakit ingkang Kuku sampun aturaken kala wingi kedah saged kita pilah inggih menika mana penyakit-penyakit yang berkaitan dengan penyakit yang umum yang keadaan darurat atau emergensinya tidak terlalu urgent, kita bisa menggunakan standar terakhiripun mijil usada menggunakan asma kemawon. Ananging mbok bilih yang mau kita usada menika penyakitnya sudah agak spesifik, urgensinya daruratnya sudah agak serius, maka usada kita mijilnya dengan menggunakan mijil yang double. Pertama, menghantarkan mijilnya menggunakan asma kita, dan yang kedua, pengantarnya kita menggunakan jejulukipun gaib atau pesurunipun Gusti ingkang Maha Suci ingkang dipun paringi wenang tugas inggih menika mengelola peran fungsi ing salebete raganipun manungsa, ugi raganipun kewan, ugi raganipun makhluk gaib, spiritualipun makhluk gaib, kahananipun makhluk gaib. Menika sampun wonten ingkang mengku piyambak-piyambak ingkang sampun dipun delegasiaken dening Gusti ingkang Maha Suci, memang khusus diberi tugas untuk kewenangan di bagian-bagian yang sudah didelegasikan tersebut. Nah, ingkang kala wingi kalau untuk penyakit yang dalam, delegasi tugas itu utusan Gusti ingkang Maha Suci yang diberikan kewenangan adalah dadung awuk. Jadi kita setelah mijil menggunakan asma, kita menggunakan mijil khusus menggunakan dadung awuk untuk usada bagian penyakit dalam yang bersangkutan. Nah, kalau khusus yang berkaitan dengan temperatur suhu badan, juga ada bagiannya sendiri, maka kita mijilnya setelah mijil umum menggunakan pengantar asma, kemudian yang kedua mijil usadanya menggunakan, tergantung ini, kalau penyakitnya demam kita menggunakan bayu panas, kalau penyakitnya panas kita menggunakan bayu adem. Nah, sak menika di bagian ingkang ketiga, monggo kita tingkataken bahasanipun. Nah, sekarang khusus untuk tetulung utawi dharma bakti yang berkaitan dengan cuaca. Cuaca atau kalau bahasa kerennya itu yang berkaitannya dengan BMKG, Badan Meteorologi dan Geofisika, berkaitan dengan cuaca hujan. Nah, biasanya kalau kita sebagai putra Rama, kalau sudah mengkuncoro, seringkali dimintai tolong. Kalau ada orang hajat, kebetulan hajatnya
kok kelihatan serius, dadak mulai esuk iku mendunge peteng, tur udan gak leren-leren bledek dan seterusnya. Nah, biasanya kita kalau sudah terkuncoro, sok-sok dimintai tolong lah. Mintai tolong ini kita harus sukarela tanpa pamrih. Harus kita mikul peran bebanipun kekudanganipun Rama menika ingkang konkretipun inggih menika arupi tetulung utawi mulung ing rasa dharma bakti menika. Lah, khusus kagem nyisihaken hujan di daerah yang lebih memerlukan. Kalau itu memang alasannya top urgensinya tinggi, orang hajat kan tidak tiap hari, tidak tiap minggu, tidak tiap bulan, tidak tiap tahun. 2 tahun sekali aja belum tentu, bahkan 5 tahun sekali aja belum tentu. Nah, insya Allah ini ada prioritas atau ada semacam kelonggaran yang akan diberikan oleh Gusti Ingkang Maha Suci untuk kita nyuwunaken inggih menika kelonggaran, nyisihkan hujan sawatawis ngantos acaranipun rampung. Nah, apakah kita punya kemampuan seperti itu? Tidak. Semua hanya karena nedyanipun Gusti, palelonipun Gusti. Tetapi kita sudah diberikan modal wahyu panca gaib, sarana gaib yang 5 itu bisa untuk tetulung, untuk mahanani masesoni sedaya kahanan, termasuk inggih menika nyimpangaken jawah ingkang bener-bener dibutuhaken supados longgar kagem acara hajatan. Supados tamunipun wonten saaken wis kadung dimasakno wake-wake, acarane full prasmanan, nanggap orkes pisan gano tamune lak ya sakno. Nah, pertanyaanipun dos pundi tata caranipun? Nah, monggo dipun wigatosi langkung rumiyin bahwa apapun yang kita lakukan kesejatiannya bukanlah karena daya kita, bukan karena kemampuan kita, nanging karena kita lenggah sebagai putra Rama yang sudah diberikan bekal wahyu panca gaib, maka kita diberikan hak untuk mengkuncorokan kuncoro suci kita untuk dharma bakti utawi tetulung menika ateges nyisihaken jawah sawatawis. Lah, untuk mangke saged nedya napa mboten, palila napa mboten, panjenengan cukup meyakini sebatas panjenengan kewajiban yang kuku aturkan ing episode 018 huruf A besar plus huruf B besar menika sudah ditumindakkan rutin dan stantun, fa insya Allah mangke akan ijabah atau diberikan nedya utawi palela Gusti. Sebatas bukan untuk tumindak yang luput. Contohnya kita niat nyisihkan hujan, dialihkan ke daerah yang punya hajat yang lain, itu tidak boleh. Jadi mangke mejanya redaksional unenipun kedah menjernihkan kawicaksanan dan panguasan. Napa niku kawicaksanan menika kemampuan menjangkau kebenaran ingkang hakiki, lajeng panguasan menika kemampuan kita saged numindakaken sebagai pelaksana kasih dan sayang, tidak boleh kasih kepada siapapun, apapun, dimanapun, bagaimanapun, dan situasi kondisi apapun. Para sutresna ingkang minulya, monggo kita wigatosi untuk dharma bakti tetulung kangge hajat nyimpangaken jawah menika yang harus kita perhatikan adalah kewajiban kita. Pertama, kewajiban kita itu harus niatnya tidak boleh untuk tumindak yang luput. Dan yang kedua, tidak boleh pamrih oleh imbalan dan sebagainya, tidak boleh. Nah, itu syarat yang paling mutlak. Kemudian yang ketiga, kita hanya ajeng-ajeng palilonnya Gusti Ingkang Maha Suci. Kita tidak boleh mempunyai keyakinan bahwa kita punya kemampuan. Tidak. Kita hanya nyuwun karena kita diberikan wahyu panca gaib, diberikan kuncoro suci yang bisa kita kuncorokan untuk dharma bakti atau tetulung kalau wau. Pramila kados ingkang kula aturaken ing edisi kepengker, semua dharma bakti format standarnya dimulai dengan palengga itu double. Karena apa? Kita tetulung itu resikonya double memang. Tapi kalau sudah palengga kita double,
tidak mungkin akan ketembus dua-duanya. Yang pertama palengga inggih menika sedulur papat kita, yang kedua menggunakan palengga sandangan pitu kita yang lenggah wonten ing wadah alus papat kita. Kalau palengga sudah 2 kali itu, insya Allah kita mudah-mudahan terlindungi, terayomi Gusti ingkang Maha Suci piyambak, boten saged ketebus gaib saking lintu. Lah, standaripun kunci menika kedah diungelaken utawi diresapaken 7 kali setelah 2 palengga, kemudian setelah kunci harus singkir 3 kali, dan kemudian setelah singkir baru paweling, dan baru paweling, setelah baru paweling kita baru mijil. Lah, kalau semua urgensinya, kalau tetulun urgensinya kan tinggi, kalau bisa mijil pun juga 2 kali, mijil pengantarnya menggunakan asma kita, lajeng mijil yang kedua menggunakan pesuruh Gusti ingkang Maha Suci yang memang diberikan delegasi wewenang, ditugasi masalah yang dimaksud, atau kalau bahasa syariatnya malaikatnya, atau kalau bahasa ilmu Jawa atau ilmu Hindu Buddha itu dewanya, betoronya. Memang kesejatiannya seperti itu. Semua peran fungsi itu akan diberikan oleh Gusti ingkang Maha Suci petugas satu-satu. Dan itu memang seperti itu adanya. Jadi contohnya kalau kita mau menyisikan hujan karena kondisi yang benar-benar darurat, penting, perlu, dan memang benar-benar dibutuhkan karena kahanan yang mendesak, kita boleh melakukannya dengan cara yaitu tadi kita mengupayakan dharma bakti, membantu menyisikan hujan di tempat yang lebih dibutuhkan. Bagaimana format cara melakukannya, prakteknya? Para sutrisna ingkang minulya, monggo kita catat, kita wigatosi. Khusus untuk nyimpangaken, nyisihaken Jawa wonten ing tempat yang lebih membutuhkan menika, standarnya sama, harus dimulai palengga 2 kali. Palengga pertama menggunakan sedulur papat kita, palengga yang kedua inggih menika sandangan pitu kita yang lenggah dunung wonten ing wadah alus sekawan kita. Setelah kita palengga baru kita singkir 3 kali. Dan singkirnya ini wajib kita sama gedruk bumi dan damu. Karena apa? Karena kita itu nyengkuyung urusannya tiang, urusannya liya, urusannya orang, atau urusannya orang lain, makhluk lain. Supaya kita tidak resiko. Dan yang berikutnya kita menggunakan paweling juga 3 kali, baru mijil. Nah, mijilnya itu 2 kali. Yang pertama mijil pengantar, menggunakan mijil asma kita. Redaksionalipun, ini seumpami kita dipun suwuni tetulung ngayahi tiang kagungan hajat yang memang benar-benar diterpa hujan deras, bledek angin, nggak berhenti saaken tamune kok gak ono sing teko. Mboten napa-napa panjenengan saguhi kemawon, nanging panjenengan sampun kagungan pamrih supaya diberi ini itu, diberi imbalan ini ibu, atau bahkan mengambil keuntungan ini itu tidak boleh, karena nanti tidak akan bisa mahanani. Begitu kita bisa nyengkuyung menggunakan panggung mbahe rasa, panggung mbahe raga, jujur, sabar, nrimo, tresna, welas asih, ikhlas lan ditumindakkan kelawan ngalah, maka fa insya Allah mahanani. Pasti terkabul, pasti ijabah. Nah, monggo kita langsung menuju ke wigati mijilipun, mijil untuk menyisikan hujan. Nah, untuk menyisikan hujan ini kok pesuruh Tuhan Yang Maha Esa dalam konteks malaikat atau konteks Bathara, entah konteks dewa, itu sinebut bayu betal jemur, sama seperti yang berwenang di
penyakit dalam kemarin cuman penyakit dalam menika dadung ngawuk, lajeng penyakit yang berkaitan dengan suhu, bayu adem utawi bayu panas. Nah, khusus untuk cuaca atau yang berkaitan dengan cuaca atau hujan ini, bayu betal jemur, bukan banyu ya, bayu betal jemur. Pramila sakbibare kita mijil umum menggunakan asma, mijilipun kalau asma niatipun kita badhe nyimpangaken Jawa sawetawis dhateng tlatah ingkang langkung betahaken supadosa tiyang sinten ingkang penyang bantu menika boten ngantos keganggu acaranipun saking pangestunipun Rama. Lah ingkang kedua, mijilipun kita menggunakan bayu betal jemur menika ngagem pangestunipun Rama. Nah, monggo dipun titeni redaksional cara mijilipun. Sakbiburipun pauling, sakbiburipun mijil menggunakan asma, kita menggunakan mijil yang langsung ke sasaran. Unan-unanipun monggo dipun catet diwigatosi. Pangestunipun Rama, pangestunipun Rama, pangestunipun Rama. Artosipun pangestunipun Rama kita ungel ngantos kaping 3. Baru hening sejenak, terserah 1 detik atau 2 detik atau 3 detik dilanjutaken. Sira sirna dadi sipat ingsun. Dipun baleni 3 kali malih. Sira sirna dadi sipat ingsun. Lajeng kita kendel lagi, hening lagi bareng 1 sampai 3 detik atau 3 ketukan atau 3 denyutan. Baru kita lajengaken. Bayu betal jemur. Jeneng sira mijila. Panjenengan ingsun kagungan karsa. Arsa nyisihaken Jawa sawetawis ing tlatah pundi kemawon ingkang langkung butuhaken supados boten ngganggu acara hajatipun titik-titik jenengipun sinten ingkang kagungan hajat kanthi pangestunipun Rama, pangestunipun Rama, pangestunipun Rama kaping 3. Menika panjenengan baleni kaping 3 dibaleni malih. Pangestunipun Rama, pangestunipun Rama, pangestunipun Rama. Sira sirna dadi sipat ingsun. Sira sirna dadi sipat ingsun. Sira sirna dadi sipat ingsun. Bayu betal jemur, jeneng sira mijila. Panjenengan ingsun kagungan karsa. Arsa nyisihaken Jawa sawetawis ing tlatah pundi kemawon ingkang langkung betahaken. Supados boten ngganggu acara hajatipun titik-titik panjenengan sebut sinten ingkang kagungan hajat kanthi pangestunipun Rama, pangestunipun Rama, pangestunipun Rama. Nah menika panjenengan ulang kaping 3 mijilipun menika. Sakbibaripun panjenengan mijil menika kedah dipun sediaken sarana yang dipakai untuk ngetakaken nyisihkan hujan kala wau. Ingkang kuku sering pakai menggunakan rokok filter. Sanes kretek nggih filter. Nah sakderengipun dimijilaken menawi saged rokokipun menika panjenengan elet-eleti minyak wangi. Sedaya minyak wangi mbo jakfaron, mbo mesik, mbo seribu, mbo kembang minyak apa pokokane minyak wangi. Sakbibaripun mijil 3 kali kala wau panjenengan tiupaken dhateng rokok menika kaping 3. Nah, sakbibaripun ditiupaken dhateng rokok kaping 3, pramila rokok menika panjenengan pasrahaken sinten kemawon ingkang bertugas untuk njaga. Dados wonten ing terep kala wau kedah wonten tiyang 1 atau 2 yang niup rokok ngantos sesuai yang dibutuhkan sampai acara selesai. Supados napa? Mangke umpami turun hujan malih mboten ngantos deres. Insyaallah kados ngaten. Nah, diupayahaken priyantun ingkang ditugasi masrahi ngrokok menika mboten kepareng wicanten kali sinten kemawon. Kedah diaturi pirsa. Tugasnya hanya merokok itu begitu habis disambung lagi, begitu habis disambung lagi.
tidak boleh wicantenan selama mengku tugas nyanggong hujan kala wau. Nah, sakbibaripun kita menggunakan rokok, fa insya Allah sebelum rokok itu habis, ingat yang bisa kita lakukan rokoknya itu maksimal adalah 1 pak. 1 pak berarti 12 biji. Nah, kalau kita mau menggunakan lagi rokok 1 pak lagi, berarti kita laku lagi mulai palungguh sampai mijil lagi. Menika ketentuanipun. Sanes ketentuanipun menika pengalaman ingkang kula lampahaken. Pernah kula melakukan langsung rokok sampai 3 pak. Yang 2 pak itu tidak ada kuncoroipun, boten saged. Ngaten. Dados waci memang kita tidak boleh kemaruk, berarti 1 pak kalau cukup ya tidak dilakukan lagi. Nah, sakbibaripun petugas kala wau nindakaken rokokipun habis menawi sampun boten jawas nggih sampun diisep malih. Lah 1 2 3 telung lencur marang udane terang ketoke gak udan maneh. Nggih pun diisep malih menawi badhe udan mawon diisep malih ngaten. Supados menawa cekap ngoten. Terus ganggu njaluk tulung maneh. Ya lek sing dijaluk tulung nggone tidak umpamane tempatnya berjauhan kan nanti rekoso sakaken. Wirawiripun. Nah, para sutresna ingkang minulya, kala wau tata cara dharma bakti kagem nyuwun nedya nyisihaken Jawa nyuwun nedyanipun Gusti ingkang Maha Suci supados dipun ijabahi dipun kabulaken keranten napa dijaluki tulung wong yang duwe bener-bener duwe hajat yang tidak yang benar-benar keadaannya darurat. Bisa boleh itu. Sebatas bukan untuk niat tumindak luput. Tumindak luput itu apa? Nyisihaken disimpangno nggih tempat hajatan itu tidak boleh, redaksinya harus seperti itu. Nyuwun disisihaken wonten ing tlatah ingkang langkung butuhaken supados boten ganggu acaranipun hajatipun Pak titik kanthi pangestunipun Rama, pangestunipun Rama, pangestunipun Rama. Lajeng menawi sampun dimijilkan kaping 3 ditiupaken dhateng rokok ingkang sampun diolesi minyak wangi. Kados mekaken khusus kangge nyimpangaken Jawa. Lah sakmenika monggo kita lajengaken tetulung dharma bakti kagem tiyang ingkang kesurupan. Sumangga diwikadosi karena apa? Akhir-akhir ini dan di zaman apapun semakin modern zaman itu makin ada rentan manusia akan disusupi gaib saking Jawi. Entah itu karena sebab manusia yang bersangkutan atau memang karena usilnya si makhluk gaib yang bersangkutan, wallahu a'lam. Tapi yang jelas kita selaku putra kalau diminta tolong tidak boleh nolak, tetapi tidak boleh pamrih imbalan, tidak boleh. Harus benar-benar ini untuk dharma bakti, untuk nguncuraken kekudanganipun Rama, berbudi bawa laksana laku kita. Para sutresna ingkang minulya, untuk babakan ngleremaken tiyang ingkang kesurupan, tiyang ingkang klebetan makhluk gaib utawa klebetan gaib, entah itu kesurupan karena diganggu atau memang karena kiriman atau memang karena keusilan yang bersangkutan, kesalahan yang bersangkutan, maka kalau kita diminta tolong oleh sesuatu keluarga, maka kita kewajiban untuk membantu tanpa pamrih apapun. Lajeng pertanyaan mudos pundi cara menanganipun para sutresna ingkang minulya dawuhipun Rama kangge ngatasi kesurupan menika ingkang efektif supados boten enten resikone panjenengan sediaken syaratipun inggih menika toya bening suci ingkang sae toya saking gentong yang biasa untuk masak keluarga yang bersangkutan. Panjenengan kumi 7 lembar daun sirih. Langkung sae suruh sirihipun yang temuros. Kalau terpaksa enggak temuros enggak apa-apa. Lah, nate kuko dipun suwuni menika
wonten pitakonan, lho surunipun wontenipun suro cemeng kalian suro abang, ndak apa-apa, yang penting benar-benar itu kategori tumbuhan daun suro, ndak apa-apa, sama saja, tidak ada perbedaannya. Dan terpaksa kalau tidak temu rose sama saja, bisa. Lajeng urutan tata caranipun dos pundi, standaripun sami, laku palenggahnya 2 kali, sedulur papat maupun yang kuku aturaken kala wau, sandangan pitu dan dulur papat kita yang kita lakukan untuk palenggah. Karena apa? Kita nyengkuyung supaya resiko kita itu tidak double, nggak sampai tertembus oleh gaib dari luar. Tidak berisiko terhadap diri kita yang lagi melakukan tetulung atau dharma bakti kala wau. Sak bibaripun palenggah 2 double kala wau, kita langsung singkir 3 kali, tetap diakhiri dengan gedruk bumi lan damu kaping 3 wonten ngingkil. Sak bibaripun singkir kita baru paweling kaping 3. Nah, setelah paweling baru kita mijil, tetap mijilnya 2 kali. Mijil yang pertama mijil dengan mijil umum menggunakan asma kita sebagai pengantar mijil. Lajeng mijil yang kedua kita menggunakan memang utusan Gusti yang memang diberikan kewenangan untuk ngatur permasalahan yang bersangkutan. Nah, alhamdulillah nipun khusus untuk kesurupan menika mijilipun kita cukup menggunakan asma kita, tetapi didahului dengan pangestunipun Rama dan ditutup juga dengan pangestunipun Rama 3 kali. Adapun redaksional mijilipun ingkang pertama juga 3 kali menggunakan langsung asma sebagai pengantar. Asma kita sebut jeneng sira mijila, panjenengan ingsun kagungan karsa arsa nyuwun tambahing pangestunipun Rama, arsa jejibahan dharma bakti dumateng keluarga titik-titik ingkang kagungan ruba duka anake, duka dulure, duka sinten ingkang lagi klebetan makhluk gaib. Keparenga kasembadan kanthi slamet. Menika untuk mijil yang menggunakan asma umum atau kitab mijil penghantaripun. Nah, sabibaripun mijil penghantar 3 kali menika kita mijil langsung mijil usada nglerepake sing kesurupan. Unen redaksionalipun mijilipun sumangga dipun wegatosi. Tapi ini syaratnya kita sudah menyediakan toya yang sudah dikom, soro yang sudah dikom toya suci kalau wau. Sumangga kita langsung miwiti mijilipun, mijil sasaran, pangestunipun Rama, pangestunipun Rama, pangestunipun Rama. Kita sebut asma kita, jeneng sira mijila, panjenengan ingsun kagungan karsa, arsa nyampurnakake ahlul gaib kang lambrang mlebeti ing ragane titik-titik sebut sinten ingkang disurupi kala wau. Keparenga bali tentrem, tentrem, tentrem saking pangestunipun Rama, pangestunipun Rama, pangestunipun Rama. Nah, kalau ini sudah diulang sampai 3 kali, baru kita meniupkan ke air yang sudah ada suruhnya 3 kali. Kemudian telapak tangan kedua-dua kita ini ngecelup di air yang sudah berisi soro kalau wau, soro yang sudah dikumi air. Baru setelah itu kita raupkan di bun-bunannya orang yang kesurupan lebih dulu. Kemudian kita tiup 3 kali sambil kita sambat dalam hati kemawon. He ahlul gaib, panggonanmu dudu ana kene. Ndang baliya sampurna kowe kanthi tentrem, tentrem, tentrem.
Baliya panggonanmu duduk ana kene. Baliya tentrem. Tiup lagi bun-bunannya sampai 3 kali. Lajeng si Satya yang ada kumkumannya suruh itu keluarga suruh melaburkan di muka, kemudian tengkuk, kemudian ketiak, kemudian punggung, kemudian bun-bunan, kemudian telapak tangan, telapak kaki, rata selakangan, geger dodo. Lajeng panjenengan tenggo maksimal 40 menit pasti lerem dan akan sadar, yang nyusupi akan kembali tentrem. Dados untuk bahasan bagian 3 ini Koko menyampaikan 2 materi. Inggih menika pertama inggih nyengkuyung hajat tiyang ingkang kagungan hajat udan deres bledek angin gak terang-terang. Lajeng ingkang kedua kagem kesurupan. Lah pertanyaanipun kalau kesurupannya ini masal sama yang nanti digunakan air yang kita sudah mijilaken kala wau, lajeng kita tiupaken. Tetapi yang syarat pertama, yang nyentuh pertama bun-bunannya adalah kita yang nyampurnakake gaib ingkang nyusupi kala wau. Selebihnya siapapun yang bertugas untuk ngaburkan muka, tengkuk, punggung, epek-epek, dodo, lan telapak tangan, telapak kaki adalah orang lain dengan menggunakan air yang sudah digumi suruh kala wau. Fa insyaallah kita akan mendapat palelanipun Gusti ingkang Maha Suci, Gusti ingkang Maha Kuwaos, Allah Subhanahu wa taala saged nyirepaken ngleremaken gaib ingkang nglambrang dunung wonten ragane tiyang ingkang dipun surupi kala wau. Sedaya kala wau saking pangestunipun Rama, pangestunipun Gusti ingkang Maha Suci, pangestunipun Allah Subhanahu wa taala. Sanes kita yang punya daya. Kita hanya lantaran karena kita punya koncara suci untuk bisa menerapkan wahyu panca gaib yang menjadi paringan hakipun kita kala wau. Pramila para sutresna ingkang minulya, sumangga kita sebagai putra Rama semakin membuka mata kita, semakin mewasesani kepekaan kita terhadap lingkungan kita, supaya kita bisa mengemban peran menjadi kekudangan pun Rama, menjadi para putra utawa wanita ingkang kagungan katrapsilan kuncara suci, berbudi bawalaksana kalian numindakaken lampah dharma bakti dumateng sepepadhanipun manungsa, pepadhanipun makhluk Gusti ingkang Maha Suci wonten ing alam donya menika. Mugia kita saged njejibahi kekudanganipun Rama dados putra lan wanita ingkang berbudi bawalaksana, gampang ringan tangan untuk tertulung dharma bakti kepada lian siapapun yang membutuhkan tenaga kita, bantuan kita, pikiran kita. Semoga semuanya itu akan menjadikan kita semakin tambah wasis, semakin tambah andap, semakin tambah kuncara suci dalam melakukan mengamalkan wahyu konco gaib kita ini semakin mahanani. Pramila mbok bilih wonten kirang langkung Koko nyuwun gungi pangsamai, matur nuwun sanget wigatosipun. Billahi taufik wal hidayah, biridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun, terima kasih.